Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jentok, Bun. Kowe ayu matamu kira. Coba Tasep Bim nan Iya. Apa? Bim? Bim. Oh, ya. Bun, Buti. Bun. Laru meneng anu-anu. Buah ning arek gandeng. Buturan drakor. Oh. Ayo, Mbak. Alah. Kayak wong Mas Pati ya. Kan wani Mas Pati. Iki wae atraksi. Ngapo selfie? Bud, urusan bocah bud. Ah, ini balik nanti ngapain? Orang. Arep ngedeni. Menghibur mbake apa anake? Bos yo. Ya, 10. Keparoi.
kowe nek kene kan tak bayar ya aku lho. Enggak kok mau kowe entek omonganmu. Pajak kurian. Iya. Katanya ini mikir Mas Mikir, Mas. Hei, sholat jamaah ngasar. Wis ngasar, kowe subahe. Subah. Ngegas aku nek ora akeh ya jamaah. Ayo. Dulu Mas. Yo. Gajen tak, Bud. Lagi ayu matamu kero. Bud. Ngomong-ngomong. Hei, iki jane bagianku lho. Nyapa wing bagian. Aku ora koi. Terus bagian. Ah, nek karo kowe. Bagianmu nek omah, nyapa ning kene. Ah, ketok. Ketara, ora set saliman. Oke, gen. Dana perkara gagal masih.
Kunci horor.